larap-larap katon liringing mega dadya ngegla pernaing basata ana teja kang angeng sinawung sorot lembayung tuhu punika tejanira risangat bojo temanten putri lanat bojo temanten kakung Pindhari sang Nalendra Tama tedhak saking Mandrawa silih busana satriya Tama apan sigra lumampah tumuju mring palenggan sekawit yasanipun Rama Ibu temanten kekalih ingkang winastan sasana Badra Yasa Winangun Anggenya marak swanat mojo temanten kekalih kadherekaken kadang suba manggala ingkang kasalira diringki Suratna tebih pinangkanipun saking laladan soca Salabima wis samapta Ki Suba Manggala Mernata Brigadaring Kirap kepareng marak sowan ngabiyantara mring ngarsa sang yaning para tamu ical sipating jalma manungsa limrah pindha risang danan jaya kekanthenan asta kelawan ingkang garwa manginggar ing garing driya lumebet wonten salebeting taman sari hamir sanes sesekaran ingkang nedheng udaring wewangi mring madyaning suka sasana pawiwahan edi panjenenganipun Bapa Sadyanto Sarimbit Garwa edine wewanungunan saya hamimbui asrining swasana ing ratri kalenggan samangke sinaraya dinding kulawarga Bapa Sadyanto Brigadaring Kirap sawetawis kenya warara anglur selur sajuru-juru lampahnya pindha putri boyongan kang lumaksana saking tanah perdikan lampahipun Atmaja temanten Sarimbit minangka petiting lampah anenggih Rama mewah inggih ibu jumurung karsa tutwuri handayane manunggaling siri cipta budi miwah karya lan karsa lampahipun Sang Suba Manggala apan sigra prapting wonten sangajenging dewaraning sasana paregyan nenggih sasana Badra Yasa Winangun kagem lenggahipun Atmaja temanten Sarimbit sasmita ingkang tinampi dening Sang Suba Manggala lumantar Brigadaring Kirap laju lampahnya Sang Atmaja temanten mantrate kepareng ngambali matur wonten ngarsanipun kadang-kadang Sinoman monggo siaga ing karya caos sunggata dharma wonten ngarsanipun sangganing para tamu gumantosan wedalipun monggo